Masalah Muhammad. Yang bunting nggak ngawasi Pak nggih. Karena sengkel supaya Pak nggih. Pak Bapak RT Didik biasanya ngerti mboten nyang niki. Oh repot. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados sedayanipun ibadahi menungson alam donya niku nyuwun utawa golek ridhone Gusti Allah. Selain niku nggih ngalap berkah muga-muga saged oleh syafaat pitulane Kanjeng Nabi. Pun ngantos kula jenengan niki urip ning alam donya niku namung sepindah. Sepindah Pak dindonya Pak nggih. Sepindah. Pun ngantos dadi sengsara. Pun ngantos dadi ina. Wis ning donyane ina, sengsara, akhirate ora bejo. Kula nyuplik sekedhik saking kitab Wasiatul Mustafa. Jelasaken tanda-tandane wong sing bakal ina, wong sing hina, akibate tiyange bakal sengsara donya lan sengsara akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Dawe ngeten, dawe Kanjeng Nabi dan Sayyidina Ali niki wasiat berarti tenanan, ngati-ngati ngoten lho. Waspada iso dilakoni. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali ya Ali lil mahdul taduwene wong kang ina akhirnya dan bendu akhirnya cilaka. Salah satu alamatin yaiku ana telu pira-pira tandane. Jadi wong sing bakal ino akhirnya sengsara donya sengsara akhirate niku banten 3. Nek kula wau khutbah Jumat wau nerangke bab wong sing tanda-tandane sing bejo donya bejo akhirat. Niki waliane wong sing ina terhina riyen, wong sing sengsara. Ning donyane ora penak sengsara. Tembuse pripun akhire bakal sengsara. Napa niku al-awal kang awal nggih iku kasratul kadzibin, yaiku akeh-akehe wong kang nglakoni goroh. Goroh niku napa Pak? Mblithuk, mbujuk. Lah niki ngatos-ngatos Pak. Dados tiyang kok gampang goroh, gampang mblithuk, gampang nipu. Nipu niku sak bangsane dhewe, sak kancane dhewe, sak dulure dhewe niku mertandane dheweke bakal cilaka, bakal hina, terhina, akhire sengsara donya sengsara akhirat. Kadang-kadang sering mblithuk niki sinten Pak nggih? Wong lanang langsung kok langsung wong lanang to. Sing seneng goroh niku bab sinten Pak nggih? Wong bakulan leres terkadang, tapi mboten sedaya lho Pak nggih. Kadang wong bakulan niku terkadang sok-sok goroh, kadang-kadang bujuk, urung dinyang jare wis dinyang kae. Regane 20 wis dinyang kae 20 misale ngoten niku. Iku ndadekno rezekine gak barokah mergo dheweke seneng goroh, seneng bujuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Bab napa kemawon sak saged-sagede belajar jujur, meskipun jeneng kali garwane piyambak nggih belajar jujur. Misalnya sedinten iki bayaran 700.000, jeneng ngaku jujur mboten Pak? Masuk kula nggih jujur ngoten lho Pak. Misale Bu, aku isuk mung bayaran 100.000, nyoh wae tak wae 50.000 kanggo perokokku bensin ku ngoten masuk kula Pak. Engko dijalon. Dados niku belajari saka awake dhewe. Saka awake dhewe, saka rumah tanggane dhewe belajar jujur, olah belajar goroh. Keranten napa Pak? Bojo lanang kok kadang-kadang gelem goroh karo garwane, mengko bakal anake ya gelem goroh karo wong tuane.
Jadi nek anak seneng belajar goroh. Keranten napa Pak? Bojo lanang kok kadang-kadang gelem goroh karo garwane, mengko bakal anake ya gelem goroh karo wong tuane. Jadi nek anak seneng belituki, nuwun sewu Pak, bisa jadi niku perbuatane asale wong tuane seneng goroh. Allahumma sholli ala Muhammad. Siji wong sing bakal hina, sengsara, terhina, akhirnya ora slamet, ora bejo dunya akhirate wong sing seneng goroh. Asane utang kang pindho wa kasratul aimanil fajiratin, lan akeh-akehe pira-pira sumpah kang lacut. Sumpah lacut niku bisa dipun maknani, dipun murati sumpah palsu, janji palsu. Pertanyaane Pak, sakniki sing sering janji sinten Pak nggih? Nek wau sing sering goroh wong bakulan, wong jualan padahal ora kabeh. Lah sing seneng janji palsu sinten Pak niki? Wong pacaran. Wah niki kelingan masa muda Pak nih malian. Nanti kok pacaran ta'aruf jane Pak, mboten pacaran ta'aruf, janjine sehidup semati. Pak mbok soleh anak 3, 4 wis goro, wis blituki. Wis benjani janji. Sing sering malih napa sing janji palsu niku nyuwun sewu nek jenengan dados pejabat duwe kuasa, paling cilik dadi RT, dadi RW, dadi Kamituwab, dadi Pak Lurah, kepala desa, dadi bupati, dadi gubernur tertinggi, dadi presiden. Ngatos-ngatos Pak, kok nalika kampanye niku akeh janjine, biasane akeh palsu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sinten malih sing sering janji, akhirnya janji palsu? Wong sing kadang ditagih utange. Nggih mboten Pak? Jenengan nagih utang dijanjeni engko sore tak wenehi. Seminggu kas tak wenehi, saulan kas tak wenehi, bae lacut palsu. Entek minggune, entek ulane, entek dinane ora bisa sauri. Jenengan sing sabar Pak nggih. Nek nagih utang disemahe sing sabar. Niku mbalik ning awake dhewe, mengko sing utang bakal ino digawe sengsara karo Gusti Allah. Mergo pandhu utang gak gendang gelem nyaur. Saged sabar Pak nek nagih utang penting diwai Pak. Saged. Insyaallah. Allahumma sholli ala Muhammadun. Jadi nuwun sewu Pak, iso njaga lisan, pun ngantos lisan niki dikotori karo janji palsu, sumpah palsu. Nah niku nggarai nyebab kula jenengan dadi ino, akhire sengsara dunya sengsara akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing kaping 3, wa kasratul hawa'i ilan nas, lan akeh-akeh pira-pira hajat marang para manungsa. Nah niki sami Pak, hajat niku dadi duwe kekarepan, duwe niat janji karo bangsa manungsa. Misalnya nadar, misalnya kula dados Pak Lurah, mengko pajak setahun tahun tak bebaske misale lho Pak niku. Bae wis dadi lurah janjine lali, hajate ora ditepati. Iki hampir sama kali sing wau, sumpah lacut wau, sumpah sing palsu wau. Jadi nyuwun sewu Pak, kok jenengan gadah hajat karep karo menungso, nek jenengan boten yakin pun usah ngantos janji. Akeh hajat, akeh karep karo bangsane menungso, tapi jenengan mboten saged nglakoni. Berarti jenengan lacut, jenengan rugi akhirnya.
Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi wong sing bakal sengsara utawa ina niku siji wong sing banget goroe, seneng goro. Sing nomor kalih wong sing akeh sumpah palsu utawa janji palsu. Sing nomor 3 wong sing gelem akeh hajat nyemayani janjeni karo menungso tapi ora ditepati. Niku njenengan sing sabar nek enten tiyang ngoten niku bakal tiyange digawe sengsara karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad.